nggih, Pak? Enake, Pak. Pokoke golek suluk sing gedhi ne pokoke. Ya suluk apa arepe? Kuku sing tupa gemelun boleh. Isine kang gara-gara itu, Pak. Oh, songo kuwi, songo. Ya, oke. Isine kang gara-gara. Isine kang gara-gara. Para penonton, tepuk tangan untuk Niken Salidri. Ya. Bumi langit gonjang ganjing para bekang kang pratala lindu ping pitu sahari amap kang jalan idi Serna larut. Terus apa malih, Pak? Katrajangkang. Katrajangkang. Goro-goro. Goro-goro. Awakmu nek iso suluk. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barangane? Akbar, Pak. Ngaku. Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to ayah kula kan nggih dalang to, Pak. Oh iya, niku kan sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. Oh iya, nggih. Pak Supono, Pak Degleng ora. Nggih. Ndah, namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok. Lah ya aja Pak Degleng tokno aja. Pak Gonto Supono alias Degleng ngono, nggih. Ngono ya omong. Petruk ya omong karo Gareng. Petruk pundi niki Petruk? Heh? Iki Petruk Gareng Bagong. Udu. Iki menduan iki gedang goreng kaya. Sing cilik iki Gareng kae dhuwur Petruk iki Edi. Ah iya ya. Nah, Bagong. Nah, yo. Gong. Ana apa, Reng? Nah, iya. Dina iki awak dhewe merdika. Wayahe awak dhewe iki suka parisuka. Wah. Ngenekne tetembangan sing kepenak. Enek bintang tamune ana Lucy Brahman. Wah. Ugi Cahya Kuntadi. Hei. Aku ki gurune dalang ora melu-melu. Ya ora iso, Pak. Ning kene dalange aku. Jenengan teng mriko, Pak. Hah? Jenengan teng mriko. Wegah aku nang kono. Aja. Jenengan manut kula napa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. Aku manut sing nanggap ae aku. Kowe ora ngerti aku ibar diprotes karo wong pirang-pirang. Dateng napa? Apa kurang sugih, apa kurang kondang, apa omahe kurang gedhe, dalang dadak ngadeg barang. Bar kuwi ora wani ngadeg aku. Sing tukang ngedeg nih Bu Kesi kuwi lho. Ngetekne napa, Pak? Ngedekne cempala kuwi lho sing muni kuwi lho. Ayo, terus omong apa? Nggih. Niki kan kula dados dalang. Kula nyuwun tetembangan mawon sing halus-halus riyen. Nah. Niki kersane di nyanyekne di tembangne kalih Sinten? Bulusi. Wah. Nggih, monggo Bulusi diaturaken. Lek mau nyeluk ora Niki. penak iso bulusi lho. Bulusi ora bulusi ora. Saanane, Pak. Oh iya weh, manut saiki. Monggo Bulus. Piye anakmu piye iki, Bu? Jan bocah merojol kok ngendi barang-barang. Jumeneng, Bu. Nah. Nggih. Alah, jumeneng barang. Nggih, anake. Niki enten yatra kedap. Enten Kae. titipan yatra. Kuwi ngisor rokok iki lho anek. Nah, niki. Niki. Iki napa nih? Niki titipan saking Ki Cahya Kuntadi damel anu jenengan kenembang wau. Oh, nggih, Mas Nggih. Petro. Sing halus-halus riyen nggih, Bu. Kula nyuwun anu. Lek alus sih lungguh. Tapi kula njaluke jumeneng. Oh, junemeng. Ya. Jan. Iki yatrane Bu Bulusi Bulus. Jan terang. Ngono iki jan lho. Suwi ra ketemu mangan ngalem ya njaluk kon dulang. Jan koyo cah cilik tenan. Kok angel men ra iso, Mas. Mas lho adalah. Apa? Tak Nah, temani. kuwi.
Wis kene. Matur suwun nggih. Angel to, dalang angel to. Angel. Nggih. Iki misalkan kula Mas Petro duete kali Sindan kondang niki salindri parang Mas Gareng. Niki kan salindri tasik pipis wau. Wah, pipis ta. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon jineman Mangkupuro nggih. Weh, Aku tak sapa eneng jineman Mangkupuro. Nggih, monggo merdika mawon. Monggo, Bu. Bawa. Kula pengen ngerti swanten jenengan lek bawa. Lah mau pranyuwara kok kira Sindan bisu. Wau, Nggih, Mas Gareng, Mas Petro. Bu iki. Oh iya, Bu. Heeh. Bu Bugar. Kok bugar? Bugareng kok. Nggih, Bu Gareng, Bu Pet kalih Bugong. Nggih. Niki Bawi. Nggih, Bawi. Damel Bawi. Nggih, Bawi. Nggih. Mbak Banyuwangen lah aku dadi penonton usul. Banyuwangen. Penyumping ki ora melok ngomong lho, Pak. Sapa omong penyumping kuwi panggang ngabani ae. Mancing ngono lho maksude ora. Ayo, Bu. Monggo. Nggih. Nggih, kula. Terus request mirengake, nggih. Banyuwangi Mas Petro, nggih. Mambiat mek. Yo, sindane bawa ngombe kopi. Enak men. Cepane akeh ya, Pak. Oh, iya sajene komplit kuwi. Betah jenengan mriki. Heeh, iku turah akeh tak go mulih. Ayo. Mambiat mayat Belambiangan. Dalang kocok. Ngene iki sindanmu pre langsung lara stroke lo mulih kok iso. Semangat, Bu. Lek ngeprak buanter tenan lek pas iki. Buanter kayak pas Kupingku nganti nging ngono lho. Ayo. Sindan umur 85 bar digetak dalang kok langsung melakune ngene. Adi sare mawon nggih, Bu. Nggih. Lah niki semangat 45. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Oh. Nggih, Bu, kula dereng budak, Bu. Ya. Ayo, Bu, monggo. Nggih, mengke Asuwa. Hehehe, kok asu suarane. Mboten damel aswarane. Duwen nggih, Bu? Mboten pun jenengan mawon, monggo. Mas Nopal, kendangane nggih, Mas, sing penak. Nggih. Cakno. Suarane gendeng. Sebu. Iki wayang kituke napa mboten, Pak? Kituke napa mboten? Wis pokoke sak tutuke liyane iki wis to, bebas. Oke. Iki tambah-tambahan, Ibu. Oh iya. Iki kok kaya pelawak. Ki sing duet karo awakmu Lintang Asmara mau lho. Bu nyuwun pangapunten Bu Dalang. Niki niku kan lagune Banyuwangi Genjlengan. Lah niki kedaden wonten sing jenggleng. Oh nggih, kula jengleng Mas Petro. keng mriki. Keng mriki napa Keng mriki lho, alah. Napa lanang tenan? Niki keng Oh, mriki. oh, nggih, mboten apa. Nggih. Monggo. Gendeng belambiangan nyaram biai jenengan apa, Bu? Nuswantara. Iso ke Gareng langsung vertigo. Semangat. Dahange kusuk. Lanjut. Bianyu wa
dalange celuthak ora. Gareng areng uyuhe dalang. Ayo. Pak Tuling kok diuyuhi ora entuk. Pak Tuling kok diuyuhi. Lar lan kedal ala sangkar. Ayo Mas. Hei lar lan kedal ala sangkar. Nagen-nagen iya. Wah, ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan musuh iki. Lah los Pak, los. Lah wis kanggo awakmu wis bebas yo wis kono ora. Niki mboten genten Mas Bagong sing jenggleng. Bagonge turu. Bagong tangekno to, Gong, tangi yo, Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Ayo, Gong, tangi, Gong. Oke, oke. Bagongnya masa bindeng ngono. Pilek lagi ya. Bagonge separuh sumbing. Mas Bagong mak ning jenggleng. Lah separuh sumbing iki piye? Suarane piye? Piye-piye? Nyemeng no. Iki nyemeng oh ini. Nyemeng nyemakna nyo. Ya. Ya ayo muluk nih. Ayo. Ayo. Ido. Main Nyui. aku nek nuwi ora enak-enak no. Wingi mongoke ngonyang nyemang ngono. Wis nyemang yang apik banyu mangeng ngono. Lah iya kuwi sumbing jejer ngamartana piye lho kaya. Adikku ni ngono wae opo. Niki nyanyine nggih mineng. Ora nganggo. Hang kalivya balabiangan hei belambangan bagong enak-enak belambangan ger mumbul gong Ndolot. Yat. Ya mlebu kotak, Pak. Hah? Mlebu kotak. Heeh, mlebu kathok. Ayo. kok malih mari mboten mineng. Iki iki mau sing ngomong Petruk ae. Sing pindeng Bagong iki mau. Lanjutin apa, Bu? Terus Lanjutin apa? niki dereng sampe. Tasik tenos. Oh, nggih. Monggo Bagong yo iso nyanyi, Bagong iso nyanyi. Piye monggo suarane Bagong ya napa? Lilike miye lilike? Anu belambangan Nyak non berarti ngrusak lagu ngono kuwi. Ayo. lho ya kan ngladeni Bagong iki ya. Ora Bagong tak pateni. Gumyalare Taman Sari Nuswantara